Pocok Sari, Rejo Sari menika dene kula katimbalan kalih Pasinon Nugroho mugi-mugi ingkang tetos pangajeng-ajengipun pangajeng-ajeng sedaya. Pangajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng. Ora pangajeng-ajeng, pangajeng-ajeng. Panganjeng-anjeng anjeng-anjengipun sedaya. Anjeng-anjengipun sedaya saged kasembadanipun. Lan saged langgeng saged sempulur lawas-lawasipun. Salami-laminipun. Salami-laminipun. Luar biasa ya. Seneng aku nek kowe iso basa krama alus ngono ki aku seneng. Ora ngisin-isinke meneh pisan. Iya. Nggih. Ngono ya, heeh. Ya gandeng sing disuwun bintange Mbak Elisa ya, Mbak Elisa jumeneng sik. Ya, monggo Mbak Elisa. Elisa Orkarus Alaso. Iya. Ndang. Matur suwun iki kepareng rawuh. Iya, biasane sok ana alasan werna-werna ning iki gelem rawuh. Iya. Alasan apa to, Pak? Ah wingi nek winginane sadurunge bengi kae ya jane dikersake sing di omah kowe ya pas izin. Aku ya terpaksa supaya ora kokean omongan. Elisa pun ndi, Pak? Elisa ndilalah kok drop. Aku ngono. Kaya dimugake lara lho, Pak. Lah terus piye lek Kan alasan? boten. Nek aku alasan kowe piye liyane mesti dadi duka. Iya. Boten piye, Pak. Lah ngopo? Lah Pak Seno kan lemunggal sinden ken berkembang, ngaten to. Lah kula nggih mengembangkan diri ya. Apa lah apa ngono dadi artis bintang apa ngono dijajal ngono lho. Dadi artis bintang apa? Iklan. Wah. Obat tumo. Wingi wis tak omongke. Sampo to? Obat tumo. Sampo. Iya, ya wis. Obat mumet. Nek ndase mumet kae nganggo obat kuwi ngono kuwi ceritane. Ya wi mergo dhewe kok, Pak. Mergo ndas-ndasan kuwi terus aku dari kon iklan ndas-ndasan. Aja sok muni ndas-ndasan to. Ndas ki basa kasar. Nggih, mboten pareng, tapi mergo niku. Terus pada ngerti nek basa kramane iki mustaka ngerti. Saya suwe aja saya kasar ning engko ndak dikira kae ro Pak Sino ora dituturi basa. Saya alus. Terus kowe bali basa krama sing alus terus ra payu. Ha iya. Mergane wis lating pentalit meneh omonganmu dadine malah ya mboten napa-napa, kula mboten payu nggih pun siap kula niku kompet napa-napa nggih mboten napa-napa. Ngono lho, dadine kan kathah sinden-sinden napa berbakat niku nggih kathah. Dados nggih saged nanti gantian generasi-generasi berikutnya seperti ini Mbak Dila ini juga generasi selanjutnya sesuk kan iso meneh Pak. Makane kowe selalu tak belajari to, Sa. Nggih. Ketika kembang itu mulai mekar itu akan indah tapi ada saatnya dia akan layu. Betul sekali. Bersiap ngono lho, bersiap. Dadi wong terkenal ya kena ning suatu saat akan disusul karo wong sing luwih terkenal, awak dhewe wis kudu nglenggono. Bener. Pak Seno ya ngono ya? Iya, suatu saat ya bakal ngono, padha. Ya suatu saat bakal aku ya ora payu sesuk. Ya. Nek ana regenerasi yang lebih bagus lagi kita harus mengalah, kita harus merasa bahwa itu memang lebih bagus. Semakin bagus dan semakin bagus. Lah, ngono dadi ora gelem mendak ki ora apik. Betul sekali. Ngono ya, Mak. Kudu nglenggono. Ayo atur panuwun karo para bapak-bapak saka Pojok Sari Ambarawa kene. Nggih, kula ajeng atur kudu alus ra iki. Alus. Kula ajeng atur panuwun kagem bapak-bapak ibu-ibu sedaya ingkang kagungan kersa wonten mriki kagungan hajat merti dusun dene sampun nimpali kula kalian panjenenganipun Seno Nugroho ingkang minulyan jagat. Kok kaya wong pekok to, Sah? Kono lho jarene. Sik tak ajari ngene. Nuwun sewu. Pedhot sik. Basa Jawa ki patah-patah aja kula mboten ingkang matur mboten selalali aku ngampet ya, Pak. Ngampet. Engko ndak selak lali, kosakatane selak lali. Ya kudune diapalke kaya alon-alon. Piye carane? Ya
punten dalem sewu ngaturaken panuwun dene sampun kepareng nimbali kula upamane ngono lho iki men kula menika anu jenenge mugi-mugi merti desa wonten ing pojok sari ambarawa mriki saged sempulur lan tinampi ngersanipun Gusti menapa dipun bagejaken ngono bejahaken apa pejahaken dengkulmu apa mau ngomong apa kirine ingkang dipun kajengaken saged kasembadan ngono. Oh ya jejal meneh ya. Ya. Ora apa-apa wektune dawa. Aduh. Matur nuwun teteng bapak-bapak ibu-ibu ingkang sampun ngersakaken kula sowan wonten ing Rejosari menika. Pojok Sari Rejosari menika dene kula katimbalan kalih Pesino Nugroho mugi-mugi ingkang dados pangajeng-ajengipun pangajeng-ajeng sedaya. Pangajeng-ajeng. Ora pangajeng-ajeng. Anjing-anjingipun sedaya. Anjing-anjingipun sedaya saged kasembadanipun. Lan saged langgeng saged sempulur lawas-lawasipun. Salami-laminipun. Luar biasa ya. Seneng aku nek kowe iso basa krama alus ngono ki aku seneng. Ora ngisin-isinke meneh pisan. Iya. Nggih. Ngono ya, heeh. Aku ngisin-isinke tenan biyen pertama kali ki melu nyinden aku ki disuguh anu daharan ngono ya. Langsung sedane Mbak, wis dikon madang ayo. Waduh, aku ngono wis. Ya, biasane sing anu ki seneng Pak nek daharane entek pangane ora didumok, ora dimadang, ora dipengan malah sedih. Nek nek dipangan langsung, "Mbok niki gula telas nggih." Langsung aku ngono, dadi tak entekke sisan. Seneng sing duwe gawe. Seneng. Ning ya ora sok nggarapi lho sing di omah. Pripun? Ha dek wingi kae ning anu kae. Oh suwe kuwi sing wingi kuwi sing muni arep ning mburi. Sing suwe aku kelingan lek do nyugondoke separo-separo kae terus tak unekke. Pak iki nang kene iki do ngopi teh silite ana silete yo. Metune ndoke kok separo-separo. Alah ngono nganti sin aku. Ya kan saiki wis ora ya. Saiki wis mulai temata. Nggih. Saiki mau didhawuhi karo bapak panitia. Nggih. Kowe ngaturke durpres kae ning kono kae. Oh, enten durpres. Oh niki durpres to? Iya. Oh, kasur. Oh ya mantap iki. Masih di durpres ra, Mas? Landi niki ne ana angka-angkane napa-napane niku mboten wonten. Gandeng mau jane sing disuwun nggon gara-gara aku ya lali nek lakon iki lakon terus bar limbukan terus lakon terus. Soale ponakane wis metu terus saka sore. Nggih. Mula apike durpresi ya ning limbukan iki. Oh nggih. Niki panitiane pun nggih. Keturan saged apa minggah wonten ing niki panggung niki. Heeh. Di anu tok tembangke sithik karo bapak panitia men samapta. Ya. Nggih, niki tembang tetembangan diteruske ya mak iya. Nggih. Karahinan apa aja lamis wau? Anu sakarepmu iki ana sing nyuwun aja lamis. Oh nggih, aja lamis. Bawani. Ning aku rapal bawani. Ora apa-apa nek kowe sing rapal ora apa-apa. Iya. Kaya wingi ana sing nyuwun lagu apa jenenge kae? Kembang apa kae? Kembang napa? Kae lho sing lagu gendingan kae lho. Heeh. Monggo ngekeki dit 500 ya tak balekke wong Alisa ra iso. Oh nggih, jambu napa? Jambu alas. Anu gending kembang jambu modiar kowe aku. Pamularsih. Heeh, ladrang pamularsih dawah gending ladrang kembang jambu. Langsung pucet raine Alisa. Iya pucet. Piye tok tampani ra 500 ah. Balekke wae Pak, balekke mbangane mlethek ndasku. Ya, mangga. Yen kowe
Ndek kewajiban berat kowe. Napa? Mengko kowe bar nembang aja lamis iki. Nggih. Ngaturi Pak Wakil Bupati tindak ning dhuwur panggung. Oh, nggih, siap. Wis urusana. Oke. Nek kowe kurang ajar awak dhewe ra iso dundang mrene meneh. Beres. Kudu sing sopan. Nggih, sopan wis sopan janji wis aku ya. Heeh. Becik halu wong prasaja Regane Pak Wakil Bupati ya wis ngejob awake dhewe. Kapan? Tak bunderi saiki nganti bolong. Agustus 2020. Agustus. Wah, ya aku sing dicak to paseno. Ambo. Waduh. Nek ra ono aku engko mumet kowe mikir sejarah-sejarah. Sapa? Ngejak aku. Piye? Ya kowe ngejak aku kita di petingan ku nanti engko mikir-mikir sing abot-abot nehno aku. Oh iya, siap. Iya. Aja dibuang aku eman-eman. Ora bakal tak buang kowe selawase pokoke. Nganti aku tuyuk-tuyuk nek aku isih iso mayang tetep tak jak. Yes. Ha ning apa ya payu? Ha iya. Wong wis Payu wis. tuyuk-tuyuk kowe ya wis tuwek wis ora ayu. Iya. Kaya terwelu. Termelu ki apa ngerti kok? Trewelu, aku reti mbiyen aku iso numpak apa sepur trewelu. Kelinci. Oh iya. Termelu. Nena. Mong walengku aja lamis Neno. yen kowe seneng lamis gampang kena ing bantu Tumraping pasrah. tumraping sarawungan Neno. mbok aja demen lamis Neno. seneng lamis padha karo demen citra Ya, mangga. Yuk, buka benang, Mas. Yuk. Wis diaturake saiki penyanyi Bapak Wakil Bupati Semarang. Yo. Ayo monggo katuran tindak ana ing dhuwur panggung Mbak Elisa monggo. Yo monggo Pak Wakil Bupati yo ngger. Turuk.
tuk tuk. Sugeng dalu Pak Wakil Bupati. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih. Ajang atur napa kagem niki warga mriki Pak niki acara mesti dusun. Nggih. Mbok menawi wonten pangandikan menapa? Nggih, sekedap mawon nggih Mbak Elisa nggih. Nah Mbak Elisa niki ampun pinarak kersanipun teng mriki nggih Pak nggih Bu nggih. Nggih. Dikerjani sekali-sekali teng mriki ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, salam sejahtera katur sagunging para rawuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Wonten asalipun para pepundhen persepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satu dat kinabekten. Wonten asalipun panjenenganipun Bapak Sekretaris Kecamatan, Bapak Lurah, Sumrambah sedaya para lembaga kelurahan wonten ing Pojok Sari tansah kula hormati. Wontenipun ketua sedaya panitia wontenipun acara merti desa wonten ing lingkungan RW Gangsal Rejosari tansah dadi hormatan sagunging para rawuh tansah kula hormati ugi Ki Seno Nugroho Sumrambah sedaya rombongan tansah dadi hormatan. Langsung kemawon awit betalipun sampun sauntawis dalu kepareng kula silaturahim ugi kala wau Pak Bupati sampun rawuh sampun ngendika wonten sanipun sedaya para rawuh kepareng kula ugi atas nami pemerintah daerah Kabupaten Semarang derek mangayu bagya wontenipun acara merti desa wonten ing Rejosari Kelurahan Pojok Sari mugi-mugi sedaya warga masyarakat ugi sedaya para rawuh tansah pinaringan sehat walafiat. Amin. Tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Tansah pinaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pembangunan wonten ing Kelurahan Pojok Sari, Kecamatan Ambarawa desa tambah majeng. Insyaallah sedaya tambah sejahtera amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping kalih kepareng ugi kagem nguri-uri Kabupaten Jawi wontenipun pagelaran ringgit Poros Daun atas menika kanthi ugi program pemerintah daerah Kidalang bilih wonten setiap tahun menika wonten anggaran hibah kagem kesenian ugi. Tahun menika wonten 600 kelompok seni wonten anggaran 6 miliar rupiah kagem nguri-uri Kabupaten Jawi kula nyuwun aplaus kagem panjenengan sedaya. Kejaya saya menika nampi kemawon kala wau ki kala dari panggen wonten ing Kecamatan Ambarawa kanthi program Kotaku. Alhamdulillah tahun menika ugi wonten anggaran kirang langkung sekitar 44 miliar kagem noto wonten ing Kecamatan Ambarawa kanthi programipun panjenenganipun Bapak Bupati Semarang mugi saestu samangke saya tambah majeng manfaat kagem masyarakat wonten ing Kecamatan Ambarawa. Kalau kita nusa kathah yang kula aturaken ingkang kathah mengke Mbak Elisa kalih sedaya para sinden ugi mengke Kidalang ingkang kathah matur nuwun panjenengan sedaya mongkin mekaten atur kula ing mbok bilih wonten atur kula ingkang kirang-kirang penggalih kepareng ugi kula nyuwun gunging samudra pangsami ingkang tanpi pepindha minangka sering ngatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Kidalang nika kula mengke nyuwun lelagon Setya Tuhu kagem sedaya warga masyarakat wonten ing mriki ingkang nyanyi mengke Mbak Elisa. Ngoten nggih. Mekaten matur suwun. Nggih, matur suwun Pak Bupati, Wakil Bupati. Ini mau langsung turun? Oh, langsung turun, Pak. Aku mau dialog dikit ya. Mau langsung turun Pak, beneran? Sedikit ya Pak. Wah, ini ngomongin tentang apa Ambarawa nih Pak, senang ya. Kalau tahu tentang ini kan di dekat sama Monumen Palagan ya Pak ya. Yeah. Dan sebentar lagi tanggal 20 Oktober. 20 Oktober, terus nanti sebenarnya 20 Oktober pada tahun silam, biar ini semua jadi semangatnya orang sini Pak. Yeah. Karena perjuangan zaman dulu ada kolonel dulu waktu mengejar sekutu
Ya kan Nggih. dulu berhasil menumpas sekutu pada tahun 1965 waktu itu. Jadi semoga bisa menjadi masyarakat bisa bersatu juga. Jadi semangatnya masyarakat juga seperti itu ya, Pak. Nggih. Nggih. Jadi ini kan udah tanggal 20 Desember dan pada waktu itu 20 20 Oktober pada waktu itu 19 Desember 1965 bisa diusir gitu loh, sekutu bisa diusir dari Ambarawa dan Ambarawa sampai sekarang bisa bertahan kayak gitu. Semoga bisa bertahan. Nggih. Jadi intinipun nggih kawula dalah sedaya menika tansah nyuwun sareng-sareng njagi raos kebersamaan, Betul nggih. ugi njagi toleransi, njagi kerukunan kagem sareng-sareng bangun wonten ing Kabupaten Semarang. Nggih, amin. Nggih, Pak nggih. Nggih. Saha ingkang paling pungkasan kula nggih ngaturi pirsa bilih kala wau ki dalem ki ngendika sakmangke wonten ing tanggal 21 Agustus 2022 Pak. Nggih. Nika pemerintah daerah ugi sampun nderek napa niku nyuwun pambiyantu ki dalang mengke ugi pentas wonten Kabupaten Semarang atas nami pemerintah daerah Kabupaten Semarang pun dipun napa niki ditaleni punan. Iki dalang nggih. Udah Tanggal di DP, 21 Pak, Agustus ya? 2020. Berarti udah pasti. Oh, Mugi-mugi iya. saged saestu ngregaken ending swasana wonten ing Kabupaten Semarang. Mekaten Nggih, Mbak Elisa. terima kasih Pak Matur suwun Wakil nggih. Bupati, Nggih. nggih. Mboten nembang kalih kula. Nggih. Matur sembah nuwun, Pak. Wis. Tak kira arep takon apa malah ngecepyak. Ngecep ya. Ayo, Yo kowe iki jane arep ngomongke kuwi. Nyeritake apa ki Iki Mama? kan kuwi ning cedak kene, Pak. Jadi itu rutunya tuh di sini. Wis, Kolonel Sudirman itu loh. Oh iya. Nyeritain itu. Oh, perjuangan biyen. Pak. Iya, perjuangan dulu. Kowe iki anggere wis entuk amplop kok terus ngecepyak wae. Yo semangat, Pak. Jelas lah. Kuwi wis Setya umum. tuhu ning ora penak-enak kapenak. Ya, setya tuhu kudu tok aturake. Nggih. Wis setia tok tuhu. tampa to amplope? Niki sampun. Ayo wis. Iya. Nggih, sakniki setia tuhu, Pak. Lah iya no Pak Wakil Bupati Nenggo kok ya. Nggih. Kula Ya. piyambak napa kalih kancane? Di amplope ditampa dhewe kok golek kanca. Diporo nggih saged tok. Aja wis kuwi tanggung jawabmu dhewe Nggih, kok. siap, Ya. siap. Tapi aku tak buka meneh. Wah, lah ya iki. Sinden nek ora akeh hafalane ya kuwi. Hafalane ya ming gubuk asmara. Lali janjine, podang kuning, ya setya tuhu ya kudu. Ya. Pamintaku. Nah, ndak do disepelekke sa. Ya. Nimasita asih. Alah dene otake otak S2. Atut Atut runtut tansah reruntungan ing sarina ing sarina lan wangine datan kinggang datan kinggang sarang saratmu lamun lamun adoh caketing ati yen cedhak yen cedhak tansah mulat sida sida asih pindha mimi Pindha mimilan mintuna ayo ayo
sana tepi wajib Ya, Sito. Sito asih Brian. Ya, mangga. Aku Kang setya satuhu wit biyen nganti saiki ing bebasane benteng kapang apa narsumunan antapku andika pangalamanku lahir batin kuwus nyata mangsa mune kurarana kandha yakti pasaksene rika ana tepi tatang lesu oke rahayu mugi lesayu iya ngene mugi antuk berkahe widi ati kombong tansah limpah anyu waku satya kula tansah nglam-lampi anena tondo kandha yakti pasaksene rikalane
lestari yo mugi entuk berkahing wiji andi komong tansah nimbang sedya kula tansah nglak-lami. ya matur suwun Mbak Elisa ya ngaturke pangapunten karo Pak Wakil Bupati ya Nggih, nyuwun pangapunten dereng hafal nggih Pak Bupati, Wakil Bupati. Besok. Sakedhok-kedhokipun mengke kula ngapalke. Sik apa piye? Sakedhok-kedhokipun mengke kula Sagaduk-gadukipun. Sing sakedhok-kedhokipun. arep gedhok-gedhoke sapa? Gedhok-gedhok. Sak gaduk-gadukipun kok sak gedhok-gedhokipun. Sakedhok-kedhokipun mengke kula latin meleh nggih. Ora apa-apa. Ya. Karang sing jeneng seni yo banget kok ya sa. Lah nggih. Tembang kuwi nganti pira? Kedah. Karyane Pak Narto Sabdo Dewi nek ditungi 800 karya lho kuwi. 800 karya. Oh, kurang lebih semono kuwi. Yo bukune we papat sajilid wae yo mumet ndase nek sorry meneh. Mumet mustakane nek mikirke kabeh judule ra mungkin hafal, Pak. Mustakane sapa? Kula. Nek awake dhewe iki aja dibasake. Lah jare sing apik mustaka. Sirah nek ngene dhewe. Oh ning ngene dhewe sirah. Oh ngene dhewe nggon aku karo nggonamu. Heeh. Oh, Nek iya, nggonamu sirah. Nek nggon aku ndas, ta. Oh iya. Mbane tok disiki lu wong tak disiki. Nggonmu mustaka wis. Ya, matur nuwun Mbak Elisa. Nggih. Pon iki? Ya, kowe kembali sik mengko ngundi apa Door press. Di akhir liburan ya. Nggih, Ya, siap. engko ndak ngentek-entekke wektu nek ora di akhir liburan ya. Yo saiki gentenan Mbak. Sapa? Agnes ki ana sing nyuwun langgam rengu. Ya. Diaturake. Yo.